sapa guyu nelekake sir pambele kopong sir pambele kopong. Jeblak suwang ketek kelantan pambuka tumpeng gudang sampong lere sapa guyu nelekake sir pambele kopong sir pambele kopong sir pambele kopong. Matur luwih dhisik Bu Kesi nderekake lan mengayu bagya marang warga Madiun sing rampung anggene kagungan hajat memilih yaitu sesuai dengan cinta kasihnya melalui pilihan bupati dan wakil bupati Madiun. Matura Bu Kesi. Nderek mangayu bagya remen sanget kula mliginipun sebagai seniman seniwati khususipun Madangkara lan sumrambah umumipun seniman sak Kabupaten Madiun dengan terpilihnya harmonis. Semoga kesenian di Madiun semakin ngrembaka. Amin. Nyatane ya ndopo kae ana gamelan rong set mbiyen rakopen saiki wis mulai ditabuh meneh. Ya. Ngono kuwi. Umi arep matur apa, Nduk? Nggih, kula nderek mangayu bagya Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Mugi-mugi anggenipun panjenengan dados utawi terpilih menjadi bupati dan wakil bupati, semoga panjenengan piye amanah dan sehat selalu dan selalu selalu sabar untuk menerima kiriman uang ngono. Mboten, menerima saran-saran atau masukan dari masyarakat. Tak ajari ngene lho, Bapak Bupati, ayo tirokne. Bapak Bupati, Pak Hariwur, matur nuwun. Sampun syukuran nanggap wayang. Pak Purnomo Hadi. Jenengan kapan ngono? Biyen wis nate ditimbali ning rumah sakit kaya ngono kaya. Wis nembango, yo sing putrane dhisik, ya genduk Umi dhisik. Ayo. Cakepane monggo, syukur yen aja turu sore kaki. Ya, Ya Nduk, Aja turu sore kaki. gantos Bu Kesi. Nyangking bekor kencanane
Bu Kesi. Ya hop. Niki bareng, penake bareng. Oh iya, Kan hawane panas niki sumuk banget penontonnya do kipet-kipet ya ampun, sakne banget. Nggih Ade pancen bareng ya. ya. Siap. Nggih pancen ora udan iki efeke ya kudu sumuk kaya ngene. Sumuk tegese panas, panas tegese semangat, semangat warga masyarakat ing Kota Madiun, Kabupaten Madiun anggene cancuk gemrugut menuju kerukunan untuk kejayaan Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Bareng Ji Ro Lu. Wong melek sabarna rima Tembang menika ugi kula aturaken dumateng seluruh jajaran kepala dinas, ugi keluarga besar SH Terate, mboten katalumpen seluruh perguruan pencak silat yang ada di Kabupaten Madiun. Oh iya, monggo mawar kuning saking Demung, mumpung sing Demung dereng sari. Wah ya. Ya Mas.